ampun Bu, aja ngusir aku karo anak-anakku. Cepat lu tuh, dasar tukang hutang. Loh Bu, ini kemana Bu? Kasih rumahnya disita sih. Disita. Terus, dari sini bangun nanti Bu. Jalan-jalan ya Papa. Mesti ada kalau kayak gini, gak bisa salah Ibu. Ya Allah Bu, ini ngomong ngomong. Kenapa sih? Pengen cewek. Iki kontrakannya? Iya Asih. Temenan Pak? Wis panas sumpah cilik kabeh salah Ibu. Asih, istighfar, iki cobaan. Kok nyalahna Ibu? Di kamarku. Iki ya. Lenggarian Bu. Wis lan ora apa-apa. Tapi Bu, Asih mboten sopan kali Ibu. Ngapa jadi kayak gini sih? Kene, bapak mulang carane gambar. Kue sebelah ngono gue sawah sih. Pinter. Wah, keren. Pinter ya Asih. Terus. Alon-alon sih, bukan tipe. Wis jam semene. Kok sih rong tangi ya? Asih, tangi wis awan sekolah. Asih, tangi. Apa sih Bu? Berisik kerja lah. Bu ndelok duitnya Bu. Iki sih duite. 20.000 tak? Kurang Bu. Ibu rong ana rezeki sih. Kenapa sih? Gun isuk loh. Duit sanggup kurang. Tambahin Mbak. Ini gelan wingi be urung payu. Senang ngirit ya. Wah, berbaik kabehnya beli. Aku lah pengen kayak gini nih. Ya terserah, aku tahu gak. Wes lah, seneng kok ini bilang baik. Astagfirullahaladzim. Kenapa sih? Kok mabuk, Pak? Apa sih lah? Kok diwaresa apa kayak kue ya? Astagfirullah. Ya Allah, Asih kok bisa kayak iki tondo. Iki kabar iki salah Ibu. Salah bapak iki nana. Masih rupiah asir bakal salah iki, Bu. Asih. Minggir lah.
Mbak, sing alam karo asih ya. Tapi Bu, Iki juga salah ibu. sanes Bu, ibu mboten salah. Memang takdirnya sampun kados niki. Mbak Wulan, Mbak, Kenapa toh nih? iku Mbak, iku Kenapa? asih Mbak gelut Mbak. Nanti. Ayo Mbak. Mbak Wulan. Asik, uy, Mbak Wulan, asik. Mbak Wulan, Mbak Wulan. Astagfirullah. Mbak Wulan. Mbak. Asih, tobat ya dek. Nurut karo ibu. Mbak sayang Asih. Bangun! Bangun! Bangun, Bu. Iya, dia bangun senang kamu. Saleh Asih, Bu. Saleh Asih.